Kawiwitan Atmaja penganten kekalih ingkang kapratitisaken dening Ibu Juru Sumbaga. Pambuka kanthi kawiwitan sawetawis kasuwuk. Lamun marma panggung panggeng panggunggung sang Murwengkata nenggih pundi ingkang minangka bebukaning kandha murcitengka. Atmaja penganten kekalih alon lumaksana tumuju dampar sasana rinengga kinurmatan kanthi ladrang gati. Kacar kucur minangka suka pratandha sok ing katresnan tanggel jawabing keluarga sok glogok pepindhane. Muga penganten kekalih tansah kacekapan sandang pangan, lamun to papane kacepatan dana muga miwah wastra sinuyudan marang sesami. Bebareng kanthi nindakaken upacara sungkeman, tumuli penganten sowang ing ngarsanipun rama miwah ibu. Inget marang purwa duksina, inget marang purwaning agesang. Purwa tegese wiwitan, gesang pus ngarani. Lamun to kinodrat panguwasing Gusti ingkang hakarya jagat Allah Subhanahu wa taala. Reswaspa ingkang mijil suka pratandha rama miwah ibu tansah paring donga, tansah paring pangestu dhateng kang putra kekalih. Sumungkem pepadanipun rama miwah ibu paripurna tumuli lenggah jajar sumandhing. Mergo mung kowe sing tak tresnani tekane mati. Cahya ku pastikan tresno tulus ya mung kanggo awakmu. Dene sayang sampe